Nuwun para miyarsa, ngaturaken pambagyo kawilujengan. Mugi panjenengan sedaya dalasan kulawarga tansah manggih widakdo. Sugeng pepanggihan malih kaliyan kula slamet prasaja wonten ing acara waosan cariyos cekak. Wekdal menika sampun sumadyo ngaturaken waosan cariyos kanthi irah-irahan Ambyar seratanipun J.M.V. Sunarjo ingkang kapacak wonten ing cerita cekak kalawarti panyebar semangat nomor 23 tanggal 7 Juni 2019. Mugi atur waosan cariyos menika katampi kanthi renaning penggalih. Sugeng midhangetaken. Wis taun iki Randu lan bojone mangkat mulih kerja numpak mobil. Saka ngomah, Randu ngeter bojone dhisik menyang sekolahan papane mulang. Wayah bojo lan anake mulih, Randu mapak, nuli bali menyang kantor maneh. Bojone dadi guru ing SD negeri sing murite akeh. Anake loro sekolah ing SD kono uga. Kejaba entuk gaji lan tunjangan sertifikasi, isih entuk duit les-lesan saka murid-muride. Dene Randu kerja ing sawijining kantor pamarentah. Mula ora nggumunake yen bisa tuku mobil anyar senadyan nyicil. Uripe uga sansaya mapan. Saben dina libur nglegakake nglencer sak kulawarga. Yen ana unen-unen pangkat lan bondo donya bisa ngowahi watak wantune manungsa, kala-kala ana benere. Sadurunge duwe mobil, Randu kuwi lugu. Ora duwe polah kepriye-kepriye. Esuk sadurunge kerja, sarapan lan ngopi, masakane bojone dhewe wis cukup. Semono uga yen mangan bengi, mangan bareng sak meja karo anak lan bojone. Bareng saiki wis bisa tuku mobil, pakulinane owah. Mangkat kerja lebar ngeter anak bojone ora langsung menyang kantor, nanging mampir neng warung kopi dhisik. Randu tau krungu slending-slending yen ing pinggir dalan sak ngarepe stasiun sing saben dina diliwati mangkat lan mulih ngantor iku ana warkop sing kopine paling enak sak kutha iki. Kejaba kuwi sing duwe depot uga isih legan, kathik ayu sisan. Tekan ngarep warkop sing ana tulisane monggo mampir, Randu markir mobile, banjur mudhun lan jumangkah. Weruh ana wong perlente sing katon lagi sepisan kuwi menggok menyang warunge, kecubung sing lebar nyuguhake kopi marang pelanggane sing wis teka luwih dhisik, banjur manggakake kanthi grapyak semanak kepara sajak ngalem. Monggo pinarak Mas, ngersakaken kopi, kopi susu, kopi jahe utawi teh anget. Susune bakule nggih enten Mas. Cululuke pelanggan liya sing ora digape dening bakule. Sembranan kaya ngono kuwi wis lumrah ing donyaning pewarungan. Kopi ireng ginastel mawon,
Wangsulane Randu karo lungguh ing kursi. Sakbrebetan dheweke nglirik bakule. Pancen ayu tenan batine Randu. Cangkir napa gelas? Pitakone kecubung. Umume mawon, gelas nggih. Nggih, aben marem. Wangsulane Randu karo ngleges ngguyu. Karo ngenteni kopi pesenane, Randu nyelemut gedang goreng banjur dipangan. Panyawange ora ucul marang sing duwe warkop sing isih iwut ngracik kopi pesenane. Rupane sing ayu, eseme sing pait madu, rambute sing ngandan-andan diore sak pundak. Pikirane ngeres banjur ngumbara tekan ngendi-endi bayangake perangan-perangan awake si bakul. Niki kopine, Mas. Kandhane si bakul karo nyuguhake kopi sing kuwawa mbuyarake panglamune Randu. Oh, nggih, matur nuwun. Wangsulane karo nyawang bakule. Ketingale nembe sepisan niki mampir ngopi mriki nggih. Bakule nyambung pitakone. Anu, nggih, leres. Ngaten lho Mas, nek ajeng ngopi sing sip. Ujare sawijining pelanggan banjur menyat nyedhaki Randu. Sepuntene nggih, sambunge karo nyandak gelas sing diadepi Randu. Lepek tataan gelas ditutupake gelas banjur diwalik. Gelas dadi malik nanging kopi ora wutah. Lah, sakniki nembe diseruputi. Mpun toh, jos saestu. Ngopi ngriki pisan, mesti balik malih. Sambunge karo bali neng kursine sekawit. Randu banjur nyeruputi kopi kaya kandhane pawongan mau. Suarane keprungu nikmat tenanan. Jam 8:07 Randu metu saka warkop sakwise mbayar rega apa sing wis diombe lan dipangan kanthi diuntapke bakule. Benjing mampir ngopi teng mriki malih nggih, Mas. Randu mung mesem. Tumuli munggah mobil. Mobil mbandang arah kantor nanging atine keri neng warkop mau. Mampir ngopi sepisan diambali kaping pindho lan sakteruse. Wewayangane kecubung bakul kopi sansaya ngreridu atine. Senajan lagi ngekep bojone ing peturon nanging mbayangake lagi ngekep kecubung. Wedang kopi sing kasuguhake dening bojone ing meja mangan malih ora tau entek. Kepara tau ora kaombe sing nuwuhake pitakonan bojone. Mburi-mburi iki kopine kok sok isih separuh. Malah dek wingi isih wutuh saja ora kesenggol. Diwangsuli dening Randu yen mburi-mburi iki wetenge sok krasa senep yen lebar ngombe kopi. Mbok dipriksakake nyang dokter kono. Ojo-ojo kena mah. Wong priksa yo nganggo BPJS kesehatan wae. Pamrayogane sing wadon. Ning wangsulane Randu malah adoh saka kandhane bojone mau. Mengko sore ana meeting karo atasan. Aku kudu teka jeng. Lah monggo, wong pancen tugas saka dinas. Priksa ing dina liyane wae. Wangsulane bojone Randu lugu tanpa ana rasa cubriya werna-werna.
Amarga dheweke dhewe uga ngalami ing sekolahan yen kepalane sekolah menehi tugas uga sakdeg saknyet ora kena disemayani. Lebar wanci ngisak Randu pamit mangkat meeting ing kantor kanthi dituturi panyawang anak lan bojone nganti ilang ing pandulu kasilep rejane dalan provinsi. Ing sakngarepe warkop sing wis dadi lengganane, dheweke markir mobile. Wengi kuwi Randu dadi tamu spesial. Mas Randu, monggo pinarak kecubung mbagekake. Grapyak semana eseme mekrok gaweku mesar atine Randu. Wengi iki warkopmu rame. Aku rada cemburu. Pelanggan biasa. Beda karo panjenengan. Pelanggan spesial. Pelanggan sing ngruntuhake ati. Ngersakake ngunjuk kopi spesial kaya biasane, apa mung biasa-biasa wae? Kopi spesial. Ngopi nang omah diregoni anak lan maratuwa. Bisa wae Mas Randu iki wangsulane kecubung sinambi ngeracik kopi. Yen ngersake ngopi spesial, dak pundhutke sate kambing muda ing depot kono kae supaya luwih prakoso. Sambunge kecubung lirih supaya ora dirungu pelanggan liyane karo nyuguhake kopi marang Randu. Tumuli bablas tuku sate kambing sing ora adoh saka warkope. Bareng karo cebloke udan salah mangsa wengi kuwi, Randu mbukak lawang kamar. Lirih nuli mlebu. Diati-ati supaya aja nganti nuwuhake swara sing bisa nggugah bojone. Pranyata bojone malah durung turu. Lagi kondur, Mas. Akhir-akhir iki kok sering meeting lan kondur dalu. Pitakonan kang ngagetake Randu. Kejaba bojone Randu uga wiwit cubriya dening owah-owahan slagane sing lanang, wengi kuwi uga ngrasakake gondo parfum sing beda banget karo parfum sing saksuwene iki dienggo. Gondo parfum anyar iku kuwawa ndresake metune kringet dingin. Lah piye to, Jeng? Pimpinan ngersakake ngono. Aku mung manut kersane pimpinan. Wangsulane Randu terus ndelosor ing ranjang sajak orang gagas bojone. Sak pinter-pintere wong ndelikake bangke, nanging mergo bangke nuwuhake gondo kang badhek, wusana kadenangan uga. Sorene nalika lagi cangkrama karo anak bojone ing teras, dumadakan ana kenya uluk salam sing kuwawa ngabangake raine Randu. Monggo Jeng, pinarak. Bojone Randu mbagekake. Kenya mau banjur nepungake diri lan crita yen winih sing ditandur dening Randu ing rahime wis katon tumangkar lan subur. Bayi ingkang kula kandhut betah bapak, Mbak. Sumrepet kaya disamber bledhek ing mangsa ketiga, raine bojone Randu mangar-mangar. Dadane krasa mengkap-mengkap kaya arep mbledhos-mbledhosa. Ya mung kadiwasan diri pribadine sing ora nganti semaput. Atine didem-dem disabar-sabarake. Senajan banyu eluh tetep mili ora bisa diempet. Atine krasa perih.
Karo bola-bali ambegan landung, bojone Randu nuli nuntun anake loro karo supaya diemong ibune. Dadi iki to hasile pendak-pendak miting. Layak wedang kopi gaweanku arang didumuk. Lah wong wis entuk wedang kopi sing luwih bisa maremake ati. Ujare bojone Randu ditatak-tatakake. Pangapurane sing gedhe jeng, aku khilaf. Alasan klasik Mas kuwi. Terus kepriye jeng? Pitakone Randu gugup. Aku tak ngalah. Bayi sing dikandhut dening kecubung kuwi rumaten sing becik. Anak-anakku tak rumate dhewe. Ya aja ngono. Aku isih tresna marang sliramu lan uga anak-anakku. Aku rasane ora bisa pisah karo sliramu. Tenan. Aku isih tresna marang sliramu. Wenehana aku kesempatan sepisan maneh, aku mesti bisa adil bagi katresnan. Adil bagi katresnan? Sing dikersake aku panjenengan gilir. Seminggu nang omah kene, seminggu seneng-seneng karo kecubung. Kanggoku adil ing bebrayan kuwi ora ngono kuwi. Yen kaya ngono mau ora adil. Kuwi mung alesan supaya jenengan bisa ngumbar nafsu syahwatmu. Aku wadon sing duwe harga diri. Aku emoh yen dipadhakake karo barang sing sakwayah-wayah dienggo gentenan. Bosen nganggo iki, genti nganggo kae. Pamunggele bojone Randu. Kanggo sawetara wektu katelune padha meneng ora ana sing guneman. Tekade bojone Randu wis gumolong bakal ngrumat anak-anake ijen. Ing atine ora sudi yen ana wadon liya ing bale somahe. Luwih becik urip ijen ngrumat lan gedhekake anak-anake. Jeng, aku isih tresna marang sliramu. Wenehana aku kesempatan sepisan maneh kanggo nebus kaluputanku, ujare Randu mecah amem. Mas, sejatine wis suwe aku duwe rasa cubriya yen panjenengan kuwi slingkuh. Ning rasa cubriya kuwi tak bantah-bantah dhewe. Ning kasunyatane pancen panjenengan slingkuh tenan. Yen panjenengan isih kandha, yen isih nresnani aku lan uga anak-anakku, aku ora ngandel. Wong buktine tumindakmu biayaan nganti kesandung gelas kopi ana njaba. Alus tembung-tembung sing kawetu saka lesane bojone Randu. Nanging tembung-tembung alus kuwi kuwawa ngiris-iris atine Randu apa dene kecubung sing wiwit mau ora ana guneme iku. Senajan dikaya ngapa, ati wadone keduwung uga nampa katresnane Randu sing sadurunge wis dimangerteni yen wis duwe bojo. Nanging kepriye maneh? Bayi sing dikandhut uga butuh bapak. Bojone Randu menyat mlebu omah sing ora watara suwe metu maneh karo nyangking tas gedhe dideleh neng sak ngarepe Randu. Tas isi ageman panjenengan iki, panjenengan asta metu saka omah kene. Wong omah sak pekarangan iki paringane wong tuaku. Rumaten bayi sing dikandhut dening kecubung. Bayi kuwi butuh bapak. Dene anak-anakku, aja kok pikir aku sanggup ngrumat
lan gedhekake dhewekan. Sok emben yen wis padha diwasa lak ngerti dhewe yen bapake tau kesandung gelas kopi warkop sing kuwawa ngejur bali somah iki. Ora usah rame, isin yen dirungu tangga teparu. Lebar omong ngono, bojone Randu tumuli mlebu ngomah, ngunci lawang lan marani anak-anake sing kanggo sauntara wektu mau diemong dening simbahe. Dene kanthi sangu ati keduwung, Randu kepeksa ninggal bali somah sing saksuwene iki direksa lan aweh kabagian. Samubarange wis ambyar. Mekaten menggah pungkasaning cariyos kanthi irah-irahan ambyar. Seratanipun JMV Sunarjo ingkang kapethik saking cerita cekak. Kalawarti panyebar semangat nomor 23 tanggal 7 Juni 2019. Mugi atur waosan cariyos menika saged dados panglipur sawetawis. Kula nyuwun gunging samudra pangaksami awit sedaya kekirangan dalah kalepatan anggen kula ngaturaken waosan cariyos cekak menika. Ing wasana kula nyuwun pamit ngantos pinanggih malih wonten ing waosan cariyos sanesipun. Mugi rahayu ingkang tansah pinanggih. Nuwun, nuwun, matur nuwun.